walang kek-kek. Kowe karek jempol-jempol ae. Ayo ya, ngemse ngiras-ngirus dagel ngene 350 cijeh dinyang mbamul. Wah kacau aku. Walang kek-kek diombeni senajan tuwek sanggup ngopeni nandur suruh banyune agung yen ora weruning pikir wiwitane maca bismillah pungkasane alhamdulillah mumpung isih urip ayo dong ibadah sok nek mati ben husnul khotimah dina iki acarane mantenan nanggap campur sari tanpa nyanyangan campur sarine teko terus diparingi mangan sayang sithik jangane asin ora karuan wedang kopi rasane legi nek kelegen jare kakean gula Pak Samijan sampeyan teng pundi aja lali bayar kundang diwehno ana susahe masyarakat cilik hukum bertindak kalah karo duit korupsi miliatan setahun wis padha balik dikepruki nganti peyok jebule wong nyolong pitik Indonesia iki wis merdeka awet taun 45 Presidene Bapak Insinyur Soekarno uripe wong cilik ngrasakno mulya nomor 2 Bapak Soeharto sembako murah uga palawija pembangunan saben taun mesti ana presiden lengser utangi sak gunung Muria nomor 3 Bapak Habibie piyayine cilik ahli teknologi timur merdeka Indonesia merasa rugi bareng lengser amarga didemonstrasi nomor 4 Simbah Gus Dur karepe pemerintah kon tumindak jujur cilik gede isine padha ngudur bareng alase entek petugas do nyelamur diteruske Ibu Megawati sing dijuluki presiden reformasi jabat 3 tahun utang iso dikurangi bareng nyalon radadi ketunku setengah mati diteruske Bapak SBY memberantas korupsi sing diutamake saben taun masyarakat nomo BLT nanging sing sirahe ngelu sing dadi RT diteruske Bapak Jokowi dipilih rakyat kanthi senenge ati sing dadi pejabat aja kakean korupsi bisane mari nek wis dibuntel mori presiden saiki Bapak Prabowo dipilih rakyat kanthi lantaran donga mula ayo padha didongakno Bapak Prabowo panjang yuswa winginane ana BLT
iku jatahe kanggo wong ora duwe sing ngedumi petugas panitiane lah kok sing didumi malah dulur-dulure ana BLT aku ora kebagian jarene aku wis duwe penggawean nek ana tarikan omahku dinggo jujukan waya dum-duman aku mesti kliwatan ana BLT marai rucek sing sugih entuk wetenge wareg sing plarat gak entuk pikire tambah judeg jebul sing ngedumi matane pitu wes diamuk wong dawa sumber agung aku MC jendagel anu ayo kacang pangan neh ngene kok iso wedine Pak burung wayahe asar iku wis asar kliwat are Hayya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Buanterem deh Kang sehat nggih Piyai Sumber Agung nggih alhamdulillah pun tepang kula dereng Pak Bu pun tepangke nggih nami kula Muhammad Profesor Dr. Sutengil asli kula saking Dukusti Pati Desa Wedusan Kecamatan Dukusti Kabupaten Pati monggo tindak mriko tak paringi rambutan tak paringi duren menika teng desa kula niku kathah ning sampean tumbas dhewe apik iki lah apik wong ora mikir buah yo guyu kok iso ora nyono ora ngira lho ya Pak Samijan guyang-guyu nyawer apa ya Allah Pak Samijan lah ya nggih muga-muga diparingi waloya jati muga-muga diparingi ana terang rina wengi nggih campur sari ku lho lagi iki rina wengi biasane ya rina wengi Mbak sesuk jare nggih aku iki ya ora katut mongko ya murah lho ya ngene 500 jadi nyang 350 ning ya ora apa-apa wong iki lho gawane wong anu ya wong Bantul ku nek do buah sembarang dengah digawani ya tak delok wae iku lho buras semono kene guabah semono kene yo ketok aku nek dhuwur kok nduk aku nek ngisor ya malah kaya ongkang-ongkang wong iki ya ape siap foto-foto ayo aku roh nek kowe iki ape moto kula niki jane dina iki ajeng teng Indosiar kalih Mbak Soimah undangan ning undangane ra teko terus ora sida mriki muga-muga panjenengane nganten Mas Iis dalah Mbak sapa Mbak Yudi Mbak Diva muga-muga dadi nganten sing rukun dadi nganten sing sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma kula titip karo Mas Iis karo Mbak Diva mangke sesuk kula nek Bali sampean tak titipi jajan rena 3 yo Mbak eling-eling jajan rena 3 ku apa kabeh dungokne kok omongane tengil ngono ayo ya Budarmi tamu kok kaya banyu mili lho orang kreken kandhani kok Mas Iis karo Mbak Diva kula titip jajan rena 3 1 jenang 2 roti 3 bolu mbon roh karepe tak dereng Bu 1 jenang 2 roti 3 bolu niki kanggo nganten sakarone 1 jajan jenang ajenono wong lanang iki presiden rumah tangga aja mbok sentaki terus mundak gelis mati kok
Andani pikiran sing lanang penggaweane ngeduos, penggaweane nek sawah macul, sing wedok jojang-jojing. Senam 1 2 1 2 1 2. Ngasih gegere sing lanang anu, pinarak Bu, iki lho nganggo pita putih mantes iki. Macem le kaya Bu Manohara. Pinarak Bu kok disambi langsung mawon. Nggih lomo wong iki ngemsing ngiras-ngiros tawa-tawa ngono. Sing ditawakno apa, Mas? Piye, Nduk? Sing ditawakno apa? Rene kowe baturi aku, engko tak imboi kowe. Mbok emboi apa to janjane? Rahasia. Ah, mbok aku nek ra medono saiki. Iki cilik ning cabai rawit lho niki ya. Lho, Mas sama pedes to, cilik nek pedes. Ya pedes wancen sambel iku cilik. Sambel cilik piye to? Sing digo nyambel iku lho lontong dalah pedes cilik iku lho. Lambut jempret apa? Aku ora setan kok lambok setan. Ndak kowe karo aku dipadakno setan. Lah iso. Ya lambok setan kok. Setan lho semene gede. Sing nomor 2. Sing nomor 1 jeneng. Heeh. Ajen ana wong lanang. Wong lanang ki presiden rumah tangga. Kudu dihormati. Kudu dihormati. Nek ape lunga pamit karo sing lanang. Nggih. Paling ora nek Mas Mbak Diva nek nyeluk Mas Iis. Piye, Mas? Paling ya ayah apa yang? Ah, ya Allah. Woi. Ya pancene kudu ngono Mbak Diva bene romantis ya. Wong aku ape ring Bandul nduk tak kandhani. Piye, Mas? Ape ring desa kene iki. Aku yo pamit karo bojoku. Lehmu pamit piye? Mah, aku yo ngono. Heeh, Mah. Terus Aku mah ning undang. lho lah kok Mah? Jenenge bojoku ora Fatimah. Mas aku ta yo mamah ngono lho, Mas. Lah kok Mamah. Fatimah? Mamah gedang. Lah mbake kan yo ngono kae kaya wong kota-kota ngono lho. Lah iya siji jeneng. Heeh. Ajen ana wong lanang. Sing nomor 2 jajan roti Lah kok roti? karo wong tuwa, karo maratuwa kudu dihormati. Nah, harus iku. Harus wong wedok ngandhut sangang sasi 10 tahun. Kok 10 tahun tak? Iku lho. 10 dino. Sangang sasi 10 dina totoane nyawa. Mulane lagune Nasi Daria iki lho. Heeh, sik piye? Coba Mas, jasa Piye, ibu Mas? Mas. Boten Mas teh genjreng isih, genjreng. Genjreng-jreng tak ngono lho, Mas. Jeng-jeng. Ya Allah. Ya Allah Gusti. Jeng-jeng. Ya Allah Malah Gusti. kaya keneng kelor tak kandhani. Jasa ibu pada manusia. Ya apik tenan ya jebulan. Apa ngiras-ngiras pengajian ini kok 350 jadi nyang 50. Mbok menawa sesuk dijak Mbah Mul nek. Sesuk wis gentine MC-ne. Aku ape lunga umroh. Amin. Jasa ibu pada manusia sangat berharga, mengandung sepira Mas? Bener? Melahirkan dalam derita, mengasuh. Ayo Bu kemuninya Bu. Ayo Bu. Woi. Ayo lagi mangan. Bu nembe dahar. Iku ngono mok delora sida mangan, Mas. Lezo, delok aku yo pekaklan iku ngono tanggaku ora sampeyan iku. Ora tak terusno. Lah kenapa? Ape dahar kok. Pekaklan Roti karo wong tua kudu dihormati. Heeh. Wong wedok wong tua ngandung sangang sasi 10 dina 10 dina. totoane nyawa. Totoane nyawa. Aja dilarakno ati. Heeh. Mergo wong tua nak dilarakno ati bakale kualat kaya jambu mete. Iso sirahe ngisor ya. Kualat. Kualat ya ora. Al jannatu tahta li aqdamil ummahat. Oh ya iso ngene barang jebulan. Ya iso lulusan matolek kajen. Lah kok matolek kajen to, Mas. Ketoke kan ngene kan lulusan matolek. Ya Allah. Ih, wong iku ora sida ngupili kacang. Mok kukure janjane kenapa? Mbok malah do ngadeg kabar Mas aku resepsinan. Lah iso tutup ae tumane menen telat iki.
Karo wong tua kudu dihormati. Anjir. Karo maratuwa kudu dihormati. Sing nomor 3. Nomor 3. Siji mam apa jajane? Jenang. Loro. Jajan roti. Sing nomor 3. Sing nomor 3. Bolu. Bolu ora ngerti ta? Ngerti artine apa ora? Piye? Bolu bolongan kudu bok loro. Bolongan sing ndi, Mas? Ndi ta, Mas? Mbak Sil, Mbak Sil ndi ta, Mas? Silvia. Ayo iki ana Silvia apa piye? Ana bolu. Bolongan kudu bok loro. Heeh, Nek bolongan kepengin apa, Mas? rumah tanggane ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah. Bolu bolongan ki ana bolongan 3 sing wajib dileboni. Apa kuwi? Ana sing bolongan 3 sing ora wajib dileboni. Apa wae sebutane? Bolongan 3 sing wajib dileboni ki ngetokno ngetokno segor. Lah. Tak ora iku iso aku. Siji, bolongan 3 sing wajib dileboni. Apa, Mas? Bolongan masjid utawa bolongan musola ora ketang setahun sepisan lunga riyaya Idul Fitri, Idul Adha. Pak, ora ketang Idul Fitri lah. Yuk disobo musolane masjite. Lho wong piantun ndawa niki sregep-sregep lho Mas, romang sam kok. Sregep wong masjid mam ya budi. Lah iya. Nak cilik jenenge musola. Heeh. Ku mam wayah dhuwur, aku leren malah dikon andan barang aku kok. Lah. Kok iso ta? Iya. Aku yang ngene Pak, Piye? sampean nyuwun andan model ndi? Model Mekah Mas. Aku ya andan. Iso nek modele Mekah piye Mas? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ora ngono pipiku kaya keblukan apem. Lah kok keblukan apem? Lah kok Lah mlentung. Sing nomor 1 bolongan masjid utawa bolongan musola. Nomor 2. Sing nomor 2 bolongan kanggo wong golek ngelmu, tolabul ilmi yo madrasah. Iki kudu dileboni. Sing nomor 3 sing wajib dileboni bolongan sing terakhir nomor 3 bolongane wong tuamu. Lah kok bolongane wong tua iku tegese piye? Maksude bolongane wong tua ki bolongan omahe wong tuamu ora ketang setahun sepisan kudu mbok sobo. Nek Sumatera anake ana sing ning Jambi ana ning nggone Malaysia mulih ora ketang setahun sepisan jaluki pangapura nek wong tuwa isih urip. Pundene ki wong wedok. Ngono? Heeh nggih Mas. Iya. Mulane aja dilarakno ati. Iki bolongan 3 sing wajib dileboni. Lah bolongan 3 sing ora wajib dileboni ya ana 3. Lah ndi Mas sing ndi? Siji bolongan penjara iki aja diboni. Penjara ya ana bolongane. Ya ana lawang iku. Oh iya. Lawang bucakan mburi iku lho. Iya. Piye to Mas? Lawang ki bolongan siji bolongan iku mau. 2. Iya, sing nomor 2 bolongan rumah sakit. Lho lah ke rumah sakit. Lah iku lara. Kok lara iki piye lho Mas? Iku wajib dileboni. Sing terakhir bolongan sing terakhir. Apa kuwi? Bolongan nggon ngono-ngono iku. Sik emoh aku. Ngono-ngono iku ngono-ngono apa? Maksudnya bolongan nggon ngono iku ya nggone tempat maksiat. Hah? Maksiat. Lah, kok biasane terkenal maksiat. Duh ya Allah. Katokku dincengi wong iku malah. Ora ngono lho dagelan kok ndukusi jenenge tengil katoke kok malah trimo training. Lah ya Allah. Lho dolan. Sampean ku aja ngono ngisin-ngisini Mbah Mul. Ngisin-ngisini Mbah Mul dagelan kondiang kok katoke kolor to. Ngisin-ngisini sapa? Mbah Mul. Sing kudune isin iku malah Mbah Mul. Lah iya Mbah Mul. Iki jane 500 dinyang 350 ngono. Iya lho, Mbah. Ya Allah Gusti, ngene lho Dek Rima. Pripun Kang Mas?
Mas. Iki campur sari ngudi laras manunggal matur nuwun. Ditimbali Bapak anu Samijan dalah Ibu Darmi muga-muga sakramunge karya diparingi selamat wilujeng ora ana alangan sawiji apa-apa. Amin. Selamat sing nanggap, ya selamat sing ditanggap. Ya matur nuwun karo panjenengane Bapak Samijan. Pak Samijan dina iki iso nanggap aku karo kowe. Soapan kowe karo aku iso nanggap Pak Samijan. Lah kok Pak Samijan ditanggap arep lapo to, Mas? Jam 12. Nyanyi dhewe kene, ayo. Ayo ora apa-apa. Ngene lho, bocah lanang sing gentleman lho. Sapa sing njelek jam 12? Ayo, monggo. Munggah bale. Ayo monggo lho, Mas. Sunanu, Mbak. Nyuwun jam 12. Jam 12. Diaturi. Ayo monggo. Siap. Monggo sapi, Mbah. Iki ngajine pun? Ya wis ngaji ku masa iya, pengajian ta piye lek. Kandhane kok iso kula dirasani.